Apa iki satenane takdirku sing jawabne sliramu beda ati beda lambe wis kadung mati rasaku Kang Mas rungokno tangisku becike kowe langasaka uripku paribasan rangga lintang ning angkasa kowe teka gawe lara marang tresno iki wis dalamku pilihane wong tuwaku sabenane yen gawe lara atiku AMJ Musik idolanya Jawa Tengah semangat. Sifatmu saiki wis beda kowe ninggalke aku mentingke wong liya apa pancen tresnamu saiki wis sirna kaya lumut ing pinggir segara sliramu beda ati beda lambe wis kadung mati rasaku Kang Mas gawe langasaka uripku paribasan rangga lintang ning angkasa gawe lara marang tresno wis dalamku pilihane wong tuwaku saburane yen gawe lara Pringgo Dani Audio Production thank you Purnama Production sifatmu
saiki wis beda kowe ninggalke aku mendingke wong liya apa pancen sliramu saiki wis beda kaya luwet ing pinggir segara beda lambe wis kadung mati rasaku gamas rengokno tangisku kecike kowe rasa uripku apa iki satenane takdirku sing jawabne sliramu beda ati beda lambe wis kadung mati rasaku gamas rengokno tangisku kecike kowe rasa uripku paribasan rangge lintang ning angkasa kowe tega gawe lara marang tresno iki wis dalanku pilihane wong tuwaku sapurane yen gawe lara saburane wis gawe lara atiku Pupu sing nelongso sudah berlalu dari Karang Taruna. Next Wong Ayu